Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal lirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawe kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Panakawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki. Aku ki Ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngestaken dawuh. Lah edan tenan iki. Iki lelakon apa lah kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Diketake ndasku. Mergane wis tresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo la edan tenan. Truk. Iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong numpak Jawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono Agong. Wah, iki mesti setran gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya.